Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Bobo Mrembandurna, Wonten dawuh, Ger? wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapak Mrembandurna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhar kersa paduka anak Prabu Puntadewa. Sewu lepat diagung panyaksami. Menawi wonten lepat ngaturipun ing Bapak ing Sukalima, kepareng manggul birna sih samudra pangaksami. Menika istipun ngaten. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelenggane kok dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nganti newelaking Jawata. Negari Ngastina menika kados pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten tetiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sedaya tetanduran tangan tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Monggo ketiban ketiga ngerak angagak-agak. Toya-toya sendang sami asat ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga. Bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah sonten sakit enjing kapralaya, andang sakit enjing sakit sonten tetiwasan. Jenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada. Kula piyambak mboten mentala nyuwurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang mboten saged panen bekasan kekirangan boga tumunten andang sakit sasampunipun enjing sakit mboten saged dipun tulung sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados ing pagebluk ing manduk wonten negari Ngastina. Kula piyambak mboten mentala kok nyuwurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak mboten mentala mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten mboten menapa-menapa menika pecah. Monggo mboten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten monggo mboten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Mengerikan. Kawontenan kados mengaten menika cangger kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Iki klilipen watu sak trek. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten. Nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya sonten sakit, enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngaten menika wong salwangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula, Bapak Durna, panjenengan menika dados pujanganing praja ing Ngastina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pundi caranipun supados negari Ngastina menika waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi menganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merepeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh, Begawan Durna, negara Ngastina iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya, yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan gandhik malela watu cani. Tumunten kula jugar saking tapa pungon-pungon amargi
kula piyambak boten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watucani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watucani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumunten kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Boten tok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinanding dening setunggiling Nalendra ingkang panci nantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa. Mboten saged kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan Sinuwun Prabu Dwarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten sukali menggali paduka anak Prabu maring wedal sawetawis. Anggen kula badhe sampet jagong lan nata ing Dwarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi dipun parengaken, Nger. Nuwun dawuh, Yayi. Bapa Penemban Durna mboten betah kaliyan para Pandhawa. Namung betah kaliyan paduka Kanjeng Kaka Prabu Dwarawati. Betah kaliyan kula inggih kasinggihan Mraka Prabu. Menawa dipun parengaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kaka Prabu Dwarawati. Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegaring Sina, nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara ki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malila Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalendranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi drengipun Gandhik Malila menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa kurawane sarta Ratu Ngastina wis padha ora weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase ming goleki Gandhik Malila Watucani kok dadak nyroya wong kana-kana. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menawa dados jenengan kula dados pujangganing negari Ngastina, dados pujangganing Nalendra ing Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan menika dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Ya kok dadi kaya ngono wis Sinuwun Dwarawati. Malah sampeyan luput karo Begawan Durna. Oh, ora jumbo, ora padha karo kondange. Ora jumbo karo kawentaring Nata Dwarawati ing kondang titis Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing kundang kandung katentreman. Dewa sing tukang ngandung kabagyan. Ning nyatane sampeyan ora iso gawe tentrem, sampeyan ora iso gawe bungah wong liya, sampeyan malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane angganing Ratu Dwarawati menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampeyan mentala nyumurupi patining para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi regane? Wani ngiyas karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Dwarawati. Jelek nyawang jeglaring jagat eseme rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Dwarawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Dwarawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Dwarawati, aku sing ora trima. Wah, bungke. Bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku, mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter barek Udara. Kowe ngerti lho labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus, kaya ngono kuwi, Nger. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringi kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maring anu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho,
Werkudara. Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Rabi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nyama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki mungsuhe Kresna. Ya Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Ayo. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu ning sanes kula ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Ah, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara musuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep rasa terus aku. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek malih waktu jan iki papane menyang ndi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk mungkul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayuya, ora urusan perkara Prabayeksa. Arep iso bangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke. Werkudara. wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, wangsulan. Werkudara iki nang kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Setyaki Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya. Inggih. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merah-merah. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngatur nyuwun pangestu. Paningkeng dumados wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Kula kuwatos. Jumangkaipun kadang kula ing nunggul pawenang sasampunipun Setyaki medal saking Datulaya. Menika mangke malah boten perkawis antawisipun ngadi kula kaliyan pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki. Ora Bu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati. Sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun angarantem babagan wewangunan Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Wonten maring adawuh kok ora Bu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murina Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki. Boten kok ora Bu. Mangke mindak malih boten prayogi krana kula mawi tetangan. Bapa Penemban Durna sampun nyala wentah kaliyan Koko Prabu Ndarawati. Sampun tumindak ingkang boten sakmestinipun, sampun saklimaripun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki. Dumunten gadhahi swaga ingkang kados mekaten. Lah kok dadi sampeyan malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampis Prabu Ndarawati supaya nyuwun prisa wonten muli durungipun gandhek malih watu cami. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke.
Ndrawati kula unek-uneke sing ngadu arep kali kula dudu nata Ndrawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga diwangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-uneke karo Sinuhun Ndrawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan paning bilai. Brus. Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Amarta. Krekel. Ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Kurawa diketake. Barengipun Setyaki tadi panang, Setyaki dundulke. Kula pengen adu arep karo Nata Ndrawati. Aja kula nyuwun suni prisa. Tong pun digandheng marelo watusani. oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang. Pun pokoke diketake Dipati. Nggih. Kowe mau maju mempeng sing tok goleki sapa? Sencaki. Ketemune gendone. Lha aku mlayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Wen aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang ku duwani ndadaki perkara. Yo kowe apa aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikelola kompak. Terus Ya belang ora kitang delo-delo. mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepe musuh sapa? Liyane kowe. Yo. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca dilo kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok musuhe abot-abot iki. Pak dikersanipun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa Dibantangan jeblok silamu. nyo tibano. Aku kena tangane Pak Dewi Durmagati ngletak meguru karo kowe 20 taun. Wah, aja combong. Aja umuk. Wong kibil, Ngopo? Wong libil kibil. Wong kibil bakal kejungkil. sing dadi nyatane Pecah dadamu. nyo. Wedan. Sing seru Iki wis celo. ora krasa. Sing kudu menungso iki japulmu. Jakulmu. Umume diantem iki. Caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem ku durung dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekandeng pati trimo ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja lacan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Modal ya ben. Sing gedhe banget paramu ya Pak De. Ah, sing ngene pangapu tak ngapulo. Aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong e ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan kok ya. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Ulip Gini iso wangsulan. setengah mati, Man. Urip ning setengah mati. Oh, aduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju wae. Mbok mulih. Sapa sing arep maju? Watak
Citrasi nggih Man maju po ngomong suwe Antasenana Gatotkaca ana Antarjana Setyaki ana Wedyan wani karo sapa aku wedi kabeh jole nggo netepi kewajiban kuku lan terus menggawan susu Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha nenek Kartomarma Surtayu Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata mang tonton man Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean trima kukut jejeg jagat kula iya ora ming omongan bayi lho ya omongan wong tua lho wong tua mamang tonton labrake sampean Antarja kok wong surja iya kowe termasuk mungsuhku Idyan mboten nginten menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedap-edapi apa panjang sasa ora-orane aku wis meguru neone Mairot Neone Mairot mula titik natah mendat jiji nara menter kowe nyoba tangane Citraksi moyo tibano mamati dening aku Otare iki sapa iki iki Pandhawa ya dudu anak-anak Pandhawa ya dudu kok kowe sapa lha kok dadi kowe maju perang apa kowe kepengen tak sisirnake padha karo perjuangan gosek ta wong maju perang kok sliliden kan malah guyu piye Jiti sampean weruh tandang kula Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos kuku kula jambak kula tendang kula joget sampean weruh aku ya gumun kowe saploke nane Mairot kok glelengmu ora jamak-jamak kekuatan man ha iya bar kuwi babar niku Gatotkaca le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore padhe kula tri mundur dengkulku meloncat yes Gatotkaca kula tonyo ambruk oh kula jambak kula tendang jil sing ketiga heeh anake werku terus mbarep niku sapa jenenge Antarja nah Antarja metu saka bumi jedul arep ngopo le melu antem dasmu des cacak rambutnya tendang dia kontal saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man oh kuku kula ya lah iya ilang Antasena kono wong wedok lemu banget mendelik matane kowe sapa kowe dudu Kurawa kowe dudu Pandhawa kowe dudu anak-anak Pandhawa lah kok kowe maju perang kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula cies wonten mrai kula cies candak bangkan kula buante kene ngebuk bluk tele-telete kula barang kula kene kula awak kula diangkat set terus ngerti-ngerti mak slep kula setengah mati niku setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake kula ngoten kaya enak terus kula membaman nun bareng entek kula ditendang dia rekane harus sijine nek riku ngomong hes iki dienggo sengkune ngoten niku iki ra omong kosong lho iki tenan saestu mangboktake nek nganti ngabus tak kepruk watu sirahmu ngomong aku haus lho iki mangboktake mboten mang tembung dhewe asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa ya mbok sumpah ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditambah tangan kula iki nggo sengkuni ngono
Tamat sampean dingengi man. Ngopo? Berak-belirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Jarene lho. Jarene ngopo? Jarene iki sing dijinggo aku. Sing dijinggo aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayak ketok guluku. Maju tejak mutar. Ora masalah tendang kok. Kuwi sidong aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Bagawan Durna. Kowe gawe cintrangane Bagawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe Setyaki. Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane Ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lik. Iya. Jane sing tok ajabi ngopo to? Jane nek ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedhing nggih. Kula menika ndek pekareman ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sakmenika mbeto Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiwatosi raine Bagawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Ngene Durna wis ra nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh iki wis tak kandhawuh. Kowe ngadeg ning kene aku tak ambes bumi nek durung tekan aku tak ning burine Bagawan Durna Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Iya. Ngaku aku dedaya sekti kalintang jayaning merak. Ngaku aku pritanding bapa teng yudane kok ora bakal menang karo Bagawan Durna. Apa kira-kira kuat nadahi Kyai Cundha Manik? Oh, Setyaki aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asap. Nek mengko andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadahi Kyai Cundha Manik? Sing tawedene apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundha Manik ora tinjung akhirat. Aja tundang Bagawan Durna. Iki mergat. Nanti tase nase nyala. Werkudara. Kowe terlambat kowe Werkudara. Wah. Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake. Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang. Banting. Digeprok-geproke awakku. Aduh, lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting modar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lho? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Bagawan Durna diajar sampe naik dhewe? Durna iki mriko monyol-monyol kondang karo kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Bagawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awiyah karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokjeng, ha. Ah, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara.
kowe dioyak karo Werkudara. Candha karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem aman. Aja mbok anggap aku wong loro sauton telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawane dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana sing bakal wani tumandang utawa njata sing arep Gawantuna. Tentrem uripku ner ing Sambikala cinakena kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Alah. Ketara akikmu tok walik kabeh. Njotosi mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran Majelis Setyaki tekaning pati. Maklutsu. Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majelis Setyaki gedene materi Majelis Setyaki. Nek nganti bapak materi Majelis Setyaki Siwa Dwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyut dari tangisan. Kabeh mau sumberi saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sapa? Antasena. Sumberi sapa? Malah nangis. Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Tolonglah aku. Ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anak mulana ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja gawe pateni karo Werkudara. Sowo. Ora ngaku ta, kepruk raimu. Wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Matane. Durna. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye?
Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek tak tinggal ning kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, yo. Ini lak gendong. Wis dak. Mergane ora tak gendong aku ngono kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Senjaki. Kowe mlayu mlawan aku diajar Antasena. Aku apa tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringen. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena. Alah, aku tiba Werkudara. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendrange ora bakoh. Ora ngoso to. Ora nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung nang kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepet ngono. Wah, Wis gak ya? yo. Tak oyae. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Sentyaki tak oyae. Oh ya. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modal luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet mudar luweh. Keseron ora bapak mau ling banting nek mati tenan. Lho. Semarante. Pripun Kakang Dono? Mundur mundur. Pancen sengaja lancur Pandhawa mindak karo parang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuwuning sawarga Prabu Yudhistira. Yo. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara. Nggih. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu. Ana ing gawa Sela Manglit. Mula sowana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati. Pelet dukut sembur mau. Yo. Wondene Antarja manjing kedung tuntung. Sowana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari. Nyuwuna ngambil wedi malela kalau nunun ngestaken dawuh. Arjuna nunun maring dawuh. Munggah nang kayangan nyuwuna ngambil gandhik malela watu cani kelawan gilingan mas. Perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku. Jangkar bumi lho iki ngestaken dawuh. Mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga. Yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Wah lha ta.
Lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adikku tunggal Bayu iki Bayu panutup Bratasena padha kandirarja sapratamu yayi kadangipun Kakang yo pamujine Setu Bondo kakangku nering sambikala aku ngaturake sembahku katura waladala tak tampa yayi tak tampa gawe gedhening ati ning pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono ndak gegem dadiake jimat Bratasena apa to kang dening Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning Guwa Sela Mangleng yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa Setu Bondo kakangku Werkudara piye nggonku kedarang-darang Prapta ana ing Guwa Sela Mangleng sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo kakangku yo bab apa Yai diutus dening barep kakangku ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawana ing Praja Ngamarta suwita marang barep kakangku mula ora aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja yen to diutus marang Nalendra kudu ngrampungi karya pancen bener kaya mengkono la wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi Pendhapa Praba Suyasa ya Praba Yeksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira monggo bareng-bareng kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Praba Suyasa ya Praba Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembul monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau Setu Bondo kakangku mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bondo kakangku aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sembul ing mapan ana ing Guwa Sela Mangleng kene bakal tak boyong marang Praja Ngamarta yen satemenipun Kakang ora bakal lila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangleng jalaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata apa ora pun Kakang bakal nampa pidana yen pancen ana dukaning para dewa kuwi aja nganti kelepetan tetusan kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara dosa lan cilakane bakal tak sandang aku ora bakal wegah yen pancen niatmu kaya mengkono pun Kakang ora bisa mambengi marang keparenging si Adi adikku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur yen si Adi kepingin boyong tegoren dhewe aluk sing baku entuk lilane Setu Kakang Semar kula ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Kawa Prabing Darawati dina samengko Arjuna kinan munggah ana ing kayewangan sowan maneh kaya ya pancen mengkono Kakang la wigatine napa Gus supaya nyuwun ngampil gandhik malila watu cani sarta gilingan mas ingkang nalika semana kagunganing Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabawa ingkang pinulung ana ing kayewangan la wigatosipun Koko Prabu Darmakusuma nyumpena supaya ya kuwi bangsal Praba Suyasa ya Praba Yeksa dibangun supaya luwih endah tinimbang ingkang wis kelakon
nanging syarat sranane kudu nganggo wujuding gandhik malila watu cani sarta gilingan emas. Koko Prabu Ndhurawati tumuli paring dawuh yen to kabeh mau papana ning kayiwangan. Mula Kakang, ayo derekno laku jantraku. Kakang Semar ingkang minangka dadi kekuwataning Arjuna. Tentandara ya pancen mengkono nggih. Mengke-mengke nek kira-kira Manikmaya ora maringi ngambil gandhik malila watu cari sartane gilingan emas. Sampeyan mangomong kali kula. Mangendika kali kula, kula uleng-ulenge Manikmaya. Buang gong. Oke. Ora kono manane. Wo, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki rontok patene. Aku ora tegel iku. Awakku ting plendrung kaya ngono kuwi nggo penyakiten. Wah, galak iki. Galak wae tak yang ilmunya. Anakmu ilang ora? Nah ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Bapak. Bapakmu iki lek nyandang mangan ora melu-melu nene. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak. Nangis lelo nek jeneng nyak bangun anae mak ilunge nyok nguak manen nulun karo bapak ilunge nyok karo bapak nulun karo bapak ngompol bapak diganti popoke anake diganti ndak manyuk angin nenapan lho nyarine nyah nyilik kok wis rumput nah nyilik nang golek melarat kowe termasuk kelebuk kancane nak nyaro ayo mbinakno atine kancaku tak antil dasmu lho Bang warung nuthuk sirahe kakang lah sorry arang peteng oh jare wong buta yang ngene kok dingurip ora wah truk golek Edi ha golek sapa golek Edi kayak pikir aja kedelan sini ayo sini wis mane nganggo mobil barang kowe iki. Oke kabel iki. Cuma bojone tukang paes. Kaya mengusung-usung ta kowe milan. Gak bakal aja dhewe. Ini. Saiki kuthuk kowe bar konangan ala. Terus mati-mati iso hendok. Kayak gini. Kong, ora apa-apa Le. Goleki kelemane. Nek sirahe ketok atos ki wong ndase mengkilap kaya ngono. Biar sirah dhuwur ora apa-apa ya sirah ngisor.
Edian Petroi meng dingangah ponggene Astuna Sidam karing bawuna langgeng Kakang Rado menawi di menika sowanipun Arjuna adamel kaget karo sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya saha damel gara-garaning kayiwangan Kakang Rada menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan langkung mriki ratrane amben nimbali menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabiyantu Rasa Paduka Pramesti Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten paring dawuh pukulun padha kanthi harja sakrapta kita tansah nanging kawidadan liring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunju ya Janaka luntampa karya bombong tiasulun ora liwat pangestu luntampanana kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasentosan apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun mula diake matur ingkang tetela Arjuna pukulun kewale-wale menapa sowanipun ingkang wayahipun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa ing ngrikeng gansah mangke pedhut badhe inggih menika ambangun bangsal Prabasuyasa inggih Prabayaksa tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindra Ngamarta duing nguni Prabu Jim Yudhistira jumbuh kan ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa syarat sroning kedah linampahan mboten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan mas ingkang sakmangke mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya mugi keparenga suka lilaning penggalih paduka pukulun Sanghyang Jagat Girinata amari kono ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan mas pukulun menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna suwan ngabiyantur riwangadi pukulun Manikmaya pukulun Arjuna teka kumawani nyuwun ngampil kagunganing kadewatan karan gandhik malila watu cani sarta gilingan mas ya bener yen to gilingan mas ingkang sekawit kagunganing Nalindra Prabu Arjuna Sastra nanging wis pinulung kundur marang Kayiwangan mbuya ana jamak lumrahing ngatasé titah swantah teka wani nyuwun ngampil uba rampe ning Kayiwangan gandhik malila watu cani sartaning giling emas kuwi kabeh wis mapan ana ing Suralaya ora bakal ulun matedhakake wujuding gandhik malila sartaning gilingan emas marang negara Ngamarta nadyan kanthi pitukon uriping para Pandhawa sayekti ora bakal ulun parengake yen to kudu tumurun ning Madyapada Janaka Kang Ismaya ya mboten nginten wilujeng andika Kakang Ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing Kayiwangan Guru ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetokke lelabuhane ndaraku Janaka ora ning kowe kudune ngerti adhiku Manikmaya kudune prisa pirang-pirang lelakon pirang-pirang kedadian ing Kayiwangan ndaraku Janaka wiwit biyen isih nom kekasih Raden Permadi nganti seprene iki tansah mbantu tansah tetulung tansah gawe pepadhang Kayiwangan lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening ndaraku Janaka lah wong nyatase ming nyuwun ngampil gandhik malila watu cani karo gilingan emas mongko tembunge wong ngampil kuwi njilih sing jeneng nyilih iki mesti bakal dikondurake kalawan ingkang kawogan mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa aku sing dadi tanggungan nek nganti ora bali ning kayangane kowe nucuwa karo Semar Ismaya mekaten iya menawi tetelo mekaten Kakang Semar sedaya kalepatan kula nyuwun mangapunten Arjuna kula wonten paring adhawuh baliya marang negara Ngamarta sarana cipta gandhik malila watu cani sartane gilingan emas bakal ulun tedhakake ning negara Ngamarta matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan rada menawi mboten nginten menawi sawanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya
kula kedah ngatos-atos. Lah Janaka niku mboten ate pisah men Kakang Semar. Inggih. Menawi kula mekaten leres tembungipun Kyai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munjo atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil ateges sak mangke bari kakunduraken wonten ing kayangan. Mestinipun mekaten Kakang Rada kula aturi ngawat-awati lampahing gandhik malila sarta gilingan rada. Lah kok dadi lakon ingkang aneh-aneh. Ing atase aku kuwi ingkang baureksa kedung tuntung. Papanku ning dasaring kedung, lah kok iki ana menungsa ngambah telenging banyu tanpa beda ning dedaratan. Sapa? Nyuwun pangapunten. Menawi paduka Sang Sayung Sari dangu kaliyan kula menika satra ing jangkar bumi. Kula ingkang namipun Antarja, Raden Antarja. Kasinggihan mekaten. Sebabe apa dene prapta ning kedung tuntung Sang Sayung Sari? Wanter sardanipun punden kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih didekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Praba Suyasa inggih Praba Yeksa. Wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira. Samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sak mangke langkung prayogi tuwin langkung sae tinimbang sampun lampah. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sak mangke sedaya menika mboten badhe kelemban menawi mboten saking pambiyantunipun Sang Sayung Sari. Lho, apa ingkang tak tindakake? Paduka ingkang ngreksa wedi malela ing mapan wonten dasaring kedung tuntung. Menawi kepareng sak mangke kula badhe nyuwun mboten kitang sekedhik dados syarat sarana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Praba Suyasa. Raden Antarja wonten timbalan ing adel. Puluhan taun nganti mangabad-abad nggonku lengguh ana ing kedung tuntung. Ngreksa wedi malela ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung. Ora ana menungsa siji wae kang wani nyuwun luwih-luwih ngampil wujuding kedung tuntung. Wedi malela ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung kene. Lah kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi malela. Ndak paringake wedi malela boyongan marang negara Ngamarta. Telikungan Sayung Sari kene marganing patimu. Waduh Raden. Wah, dalah kok semanten kegiatanipun Raden Antarja. Ora mbok wenehake wedi malela ing mapan kedung tuntung. Kok tak lebur leganing atiku wujuding kedung tuntung ora duwe papan kowe Sayung Sari. Waduh sampun Raden sampun. Sampun kados mekaten monggo ora trima nedhet wedi malela. Kula caosaken lan Sinuwun Prabu Darma Kusuma Raden. Sangyaning para kadang sampun kepareng sowan Koko Rabu kula badhe andangu dhateng kadang kula Werkudara Arjuna tuwin anak kula Antarja. Menika langkung kasinggihan. Dimas Werkudara, nggih. Piye nggone siagi ngupaya kayu jati pelet deket sembur sowan nglawan kadangira. Ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo. Handuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedine ora umum wujuding wit utawa werksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune bareng kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur Yai ento kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan. Gandhik malila watu candi miwagilingan emas. Samangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Hyang Pikulun Jagat Girinata. Mengkono Dimas Koko Prabu kasinggihan. Antarja kepiye munggo wujuding wedi malila ing mapan ana ing kedung tuntung. Nggih, Pak Prabu. Nadyan kedah sarana kula ngawonaken grijanipun ingkang tenggo kedung tuntung nggih menika wujudipun perjineman Sayung Sari. Nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Praba Suyasa Koko teng saking Raka Indrawati. Namung krana menika pambudidayanipun para kadang sedayanipun tuwin putra Paduka pun Antarja. Koko Prabu ngemekaten kula nedya miwiti ambangun bangsal Praba Suyasa inggih bangsal Praba Yeksa. Menika langkung prayogi. Nanging luwih prayogi menawi Ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara, nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna Yai? Lho
Prit Gantil butute kisah. Bodhe pantai mripun menika mekaten masul wonten negari Ngastina bakal nampa duka sok anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong gandhik malih watu sami. Dipun rebut sarana perang meneh. Wong sawangsa perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok Kartidayan. Oh iya Werkudara. Oh bapakku, kowe mau banting aku to? Wah, mau saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, gandhik wani matu sari aja lho. Dinggo srana nyirep keblok entu mamun nang Raja Ngastina. Ora mbawene aku tak amuk tenan aku pendho. Gundul menyang Sukalima Den. Sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur. Wedi malih gandhik watu cani gilingan mas. Pun sumadya teng negara Ngamarta. Ngestu padha kaliyan sing peparing Prabu Yudhistira Jim. Ingkang sami lenggah wonten negari Indraprastha nalika semanten sampun ngantos gela penggalipun monggo. Sing ditinggal ya ora gela, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Ya Semar. Purnaning gati Sura Sudirajane kang ratsuwa brasa tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip Gendara.